Ya nangis sajroning atiku. Nangis Tab yang ada di TikTok Galang Kanggo asli. Jalmo. Ngapa? Suwe-suwe grubyak. Anu grubyakan. Heeh. Wah, ketemu anak wedok neh, Mas Gareng. Heeh. Tabuk bocah iki iso mempur awake. Jangan begitu. Saya sudah diet selama 2 minggu loh. Tidak mengerti. Ora dietmu piye? Kak kudune sampean iki wis ketemu aku ndek nganane ya. Lagi ndek nganane. Kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus kudune sampean ki ngelone aku ki rada kurus. Ora ngomong dietmu gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku.
Wong wedok ki nek lemu diomone kuru ki marem ngono lho. Dan untuk menyemangati bahwasanya niken ki berusaha untuk menjadi yang lebih baik. Kowe ketok kuru. Mah kasep lengket mau. Ya mergo kaset kuru lemu meneh. Wangel men jak omong wong tuwa kuwi. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare niken ki kudu manut ora iso dadi pengkhianat. Kowe kok calanan sing ora manut dadi kowe ngenes kuru-kuru. Ora iso kudu manut ya Ken. Ora iso. Wong lanang ora manut karo kowe mau kapakne Ken. Tak mutilasi. Menjadi 65 bagian. Kira. Mah, kudu gawe mic. Oh. Aja ngono, aja dadi wong wedok sing kejem. Wis ngene Kediri, Bos, keras, Bos. Kediri ki nek kutha sing jenenge keras. Kediri Kecamatan keras. Bos. Jadi padake Jawa Tengah. Keras kutane. Alus Kediri. Keras kutane ning alus wonge. Ora iso. Ya ora iso aja digarap. Ora iso kok garap ngelu siramu. Piye? Wis piye? Piye lho? Wi ulangan wi yae. Wis jarke wae gedisi karo gurune dhewe. Jane ngono, aku sekolah ya ngono ae. Ha iya ning ngene. Lemu ra apa sing penting sehat. Aku mau lemu. Ya setengah lemu. Nganggar. Wangel men to kowe iki kan ya wis. Semok. Ya, semok. Lebih tepatnya semok. Ning sing penting sehat. Iya. Sehat jiwa lan raga. Ya, jadi kowe iki mau kok ngendi to kowe kok ngendi? Oh iya, ini tadi kula radi randat nggih Bapak. Pak. Iya. Udah Wis aja udan-udan kene pokoke. Apa? Kalau kete iki dikon mandek rokok angel ra moke. Kok rene? Tak udute. Iya padha. Wis tuwa ki anu lho hitungan dina. Iya.